Nggih, nggih. Iki cara jenenge anu dudone aku to, Mas. Nggih. Klepet-klepet yo ora nyuwara. Tak kurepne aku ki luku metu, Mas. Wis tak kurepne ngono ki dibobone ora. Basa slamete iki kok kadang-kadang tak kurepne aku ki iso nangis tos-tos. Nggih pun sayang, Mbok. Iya. Nggih. Kon adol warung. Kok di warung nah. Kok aku sik duwe. Di antarane lek ora duwe jamu 5 tahun. 5 tahun wis teko jamu srene. Aku rusak. Aku ki ngomong apa ene lho sesedi karo. Nggih, nggih, nggih. Iki kon leren iki gak aku wis tuwa. Nggih.